Satu lagu pilihan oke menemani semuanya bersama Yulia Centini. Ada ayang-ayang. Lagu malih apa acara nggih? Yang dari Tangkil Kulon acara apa lagu malih tunggal? Langsung acara. Oh nggih, me asar nggih Pak Ustadz pun ngaturi pirsa kok. Lah jare kon acara kok banci pripun? Kono acara kene banci. Lah priye berarti? Pun Pak Kajine pun acara nggih, nggih. Deket masjid Bu, mangke mbok tuasan pas asar. Yang penting makanya santai mawon acaranya pun rampung kan santai. Jenengan nanti hiburan malu untuk melengkapi kebahagiaan di kesempatan sore hari ini ya. Oke, kita break dulu, kita jeda dari Kades Ayu dan kita fokus menuju ke kedua mempelai. Ini hasil tatanan rias dari Mua Vera Kumalasari yang dari Kewayangan Kedunguni nggih. Elegan, luar biasa, ada Jawa, keren, istimewa dan betul-betul cantik dan tampan ya. Kembali kami haturkan untuk acara Pasrah Pinampi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wal umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kembali puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Selalu kita panjatkan atas karunia rahmat serta hidayahnya sehingga pada kesempatan siang hari ini kita semuanya dapat berkumpul bertatap muka bermuajahah sekaligus bersilaturahim di kediaman keluarga besar Bapak Abdul Wahid kalian Ibu Casniti dari Rawayoso Wonokerto Pekalongan. Turut mengayu bagyo di acara tasyakuran pernikahannya kedua mempelai Kusumaneng Ayu Siti Rondiah pikantuk dan Bagus Muhammad Solihin putra saking Bapak Yahya Kalani Burohati dari kawasan Tangkil Kulon Kedunguni Pekalongan. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan, kita sanjungkan kehadiran baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanti wasan Allahumma sholli ala Muhammad beserta keluarga dan para sahabatnya. Satu harapan kita, mudah-mudahan kita akan selalu mendapatkan syafaatnya dari beliau. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu segenap tamu pengambiang saking mempelai kakung kang kula hormati, acara Pasrah Pinampi untuk kedua mempelai akan segera kita mulai. Kanti susunan acara sebagai berikut. Yang pertama pambuka atau pembukaan dilakukan dengan acara yang kedua yaitu sambutan ingkang sepindah, sambutan atur pasrah mewakili saking pihak mempelai kakung ingkang insyaallah badhe katuraken dumateng beliau Bapak Ustadz Abdul Ghani. Dan dipulajengaken sambutan tur pinampi mewakili saking pihak mempelai putri kang insyaallah badhe katuraken dumateng beliau Bapak Haji Solihin. Dan dipun akhiri dengan doa penutup serta foto-foto keluarga. Untuk menyingkat waktu, semoga acara demi acara kita jalani kanthi hikmat dan langsung kita menuju ke acara yang pertama yaitu pembukaan. Semoga biar berkah barokah. Sarang-sarang kita wiwiti, kita buka kanthi wawasan umul kitab ala hadiniyah wali maqasidina al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Muga-muga rawahipun panjenengan sedaya kanthi ikhlas saking griya maringi doa restu untuk kedua mempelai senantiasa akan mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak dan Ibu segenap tamu ingkang kula hormati, menuju ke acara salji menika sambutan ingkang sepindah, sambutan atur pasrah mewakili sange pihak mempelai kakung keluarganipun Bapak Yahya Kalani Burohati dari Tangkil Kulon Kedunguni Pekalongan ingkang badhe katuraken dumateng beliau Bapak Ustadz Abdul Ghani. Dumateng Bapak Ustadz Abdul Ghani wekdal saha pangenan kawula haturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sanna li'ibadihin nikah wa nahahum 'anis sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bil huda ila yaumil qiyamah wa ba'dah.
wonten ngarsa dalem para alim ingkang tansah kita dherekaken nasihat-nasihatipun. Para sesepuh pinisepuh ingkang tansah kita ajeng-ajeng donga saha pangestunipun. Keluarga besar Bapak Abdul Wahid, Ibu Casniti, saha keluarga besar Bapak Yahya, Ibu Rohati ingkang kawula hormati. Para bapak, para ibu, para sedherek sami ugi ingkang kawula hormati, mempelai berdua ingkang berbahagia. Sesarengan monggo kita ngaturaken rasa syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat hidayah inayahipun dhateng kita sedaya hingga alhamdulillah kula lan panjenengan saged silaturahim kanthi acara resepsi pernikahan antawisipun Raden Bagus Muhammad Sholihin pikantuk kalian Kusumeneng Ayu Siti Rodiyah kanthi mboten wonten alangan. Shalawat ugi salam ugi katur wonten ngarsa dalam junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun. Langkung-langkung syafaatul uzma benjang wonten dinten qiyamah saha para keluarga lan sahabatipun. Mugi kanthi kita ngadah-ngadahaken maos selawat menika benjang kita sedaya badhe pun dadosaken umatipun ingkang badhe ngahake syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para sedherek sami ingkang kawula hormati, mewakili saking keluarga besar Bapak Yahya, Ibu Rohati, sepindah ngaturaken syukur-syukur yang mengenah datang Allah Subhanahu wa taala kanthi rahmat ridhonipun. Alhamdulillah saged nglaksanakaken kewajibanipun inggih menika andhapaken ingkang putra ingkang asma Muhammad Sholihin pikantuk kalian Siti Rodiyah ingkang akadipun sampun kelampah wawenjang kanthi lancar mboten wonten alangan. Matur nuwun sanget pertama dhateng sedaya pengiring saking Dusun Tangkil Kulon, Bu Ibu, Bapak-bapak ingkang sampun kersa ngluangken wekdalipun kangge nderek-nderek tumut ngramekaken adicara resepsi siang menika. Ugi matur nuwun sanget dhateng keluarga besar Bapak Abdul Wahid saha sedaya masyarakat wonten mriki ingkang sampun kersa nampi rawuh kawula sak rombongan kanthi maringi papan palenggahan pasugatan lan sanes-sanesipun. Mugi sedaya amal saenipun pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala dadosna amalan sholihan mutaqabbalan indallah. Amal ingkang sae ingkang badhe katampi dening Allah Subhanahu wa taala benjang angsal ganjaran ingkang berlipat ganda. Amin Allahumma amin. Saking kawula sak rombongan nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun terutami dhateng keluarga besar Bapak Abdul Wahid saha sedaya masyarakat wonten mriki mbok menawi anggen kawula sak rombongan rawuh kathah kekiranganipun kirang sopan santun lan sanes-sanesipun sedaya kalepatan kesalahan kawula sak rombongan sepeda madya nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Para bapak, para ibu, para sedherek sami ingkang kawula hormati, mewakili keluarga besar Bapak Yahya kawula nampi amanah kapurih masrahaken ingkang putra ingkang asma Muhammad Sholihin. Mila saking menika wiwit dinten menika kawula pasrahaken, kawula titipaken Ananda Muhammad Sholihin dhateng keluarga besar Bapak Abdul Wahid, Ibu Casniti. Wiwit sak menika mugi saged pun tampi kanthi ikhlas sing penggalih saged dipun anggep kados putranipun piyambak senaosa putra mantu. Jalaran kedudukanipun nggih sami putra piyambak kalih putra mantu niku secara hak dan kewajiban menika sami. Saking Bapak Yahya sekeluarga saderengipun nggih nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun dhateng keluarga besar Bapak Abdul Wahid saha masyarakat wonten mriki mbok menawi sak mangke
anggenipun Nanda Muhammad Solihin selami wonten mriki kathah kekirangan, kathah kesalahanipun, kadang-kadang kurang sopan santun, bahkan umpamane karo wong tuwa, karo maratuwa kok ora basa. Mila selaku tiyang sepah ingkang gadhahi kewajiban didik putra-putrinipun nggih saderengipun nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Salajengipun nyuwun bimbingan, nyuwun pendidikanipun. Mbok menawi sakmangke wonten mriki wonten adat istiadat ingkang boten sami kalian dusun Tangkil Kulon, sehingga Nanda Muhammad Solihin menika sakmangke saged guyub rukun, saged sareng-sareng gesang wonten masyarakat wonten mriki kanthi boten wonten perbedaan. Nyuwun tambahing doa mugi-mugi putra-putri kekalih menika pun dadosna judul lan bodho ngantos saakhiripun hayatipun, bahkan ngantos menjang wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Teng donyanipun mugi paringi sakinah mawaddah warahmah, paringi gesang ingkang tentrem ayem, paringi barokah sedayanipun, jejodohanipun. Samangke mugi buinggal paring ana putra utawa putri ingkang saleh salihah ingkang saged manfaati utawi migunani dhateng nusa bangsa, khusus saged dhateng agama lan saged bekti dhateng Allah Subhanahu wa taala, ugi rasulipun langkung-langkung saged bekti dhateng tiyang sepah kekalihipun hingga sakmangke saged njunjung utawa mikul dhuwur dhateng tiyang sepah kekalihipun. Jalaran lare menika saged mikul dhuwur lan saged mendem jero dhateng tiyang sepah kekalihipun. Menawi lare sae nek anake apik iku iso nggawa wong tuane anake sapa kok apik temen. Wong tuane melu kegawa apike, iso ngangkat derajat tiyang sepahipun ngantos benjang wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Sakwalike menawi lare menika istilahipun boten sae, ora apik, menika nggih tiyang sepah mangke kegawa-gawa. Anak kok ora apik temen, anake sapa? Wong tuwane sing kegawa-gawa kaya-kaya dipendhem sak jero-jerone. Mila sepindah malih nyuwun tambahing donga mugi-mugi putra-putri kekalih menika ingkang paringi putra-putri ingkang saleh salihah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para sedherek sami ingkang kawula hormati saking keluarga besar Bapak Yahya mboten saged balas menapa kemawon dhateng sedayanipun. Namun sagedipun kanthi ucapan doa jazakumullah ahsanal jaza, jazakumullah fid dharaini amin. Makaten mewakili keluarga besar Bapak Yahya saking kawula pribadi mbok menawi wonten atur tembung ingkang kirang nyekecakaken manah nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Wallahul muwaffiq ila ma yuhibbu wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.